Allahumma salli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Wajib anak neng wong tuwa kudu nganggo tata krama, tindak tanduk kang prayuga, una-uni aja sembrono. Kon sekolah kudu mangkat, dikon ngaji kudu ngerti, saben wektu kon sembayang, sira kabeh wajib tumandang. Ayo para kanca sedaya, saben sore mangkat ngaji, lamun sira ora ngaji nganti tuwa ora ngerti. Allahumma salli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Wajib anak neng wong tuwa kudu nganggo tata krama, tindak tanduk kang prayuga, una-uni aja sembrono. Kon sekolah kudu mangkat, dikon ngaji kudu ngerti, saben wektu kon sembayang, sira kabeh wajib tumandang. Ayo para kanca sedaya, saben sore mangkat ngaji, lamun sira ora ngaji nganti tuwa ora ngerti. Allahumma salli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa